kuwi akeh pacobaan. Arep tumeka ngendi katresnan iki yen to aku sliramu ra diakoni. Senadyan dunyo ra bisa nampa bakal tak coba yen turun kapisah mring kang kuwasa. Saking cukup tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Tak rewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Iki abadi yuk dewa-dewa ing asmara kuatno ati kawula anggonku lelah tresno datang cendak saking